Nitip rindu. Wah, wow. Ya. Nitip rindu. Pada baik karo sing duwe omah ning sebelah mono mini sapa kan ya arane kan lagu nitip rindu, Ci. Lagu nitip rindu. Sapa kan Kang? Sing duwe omah ning kene ka sapa kan Mbak? Mamae siapa ya? Mamae Lukman. Duduk. Mamae Casina. Mamae Nasya, apa Mamae Nasya lah. Oh. Tene beli kelingan arane siapa? Ora bagus. Mama kowe jujur ya bokatan berkenan ya nanjak ning dhuwur panggung. Aja kakek sawere cukup 2 juta bae. Aja khawatir, Nok. Iya, bari pancer organ kudu sama. Iya, anggota kalau sakaras. Yang punya lighting. Silakan. Mas Freddy. Ibu Bidan Hema. Ibu Bidan Unik. Ibu Bidan Unik. Bapak Cimon. Keluarga besar dari Kamplong. Yang punya Kamplong. Yo. Gabus Kamplong. Dari Alien. Mama kuwo cucu. Minangka wong sing paling eman. Wong sing paling sayang dewek. Mama kuwo terusan. Suwun mama kuwo cucu. Gurung, gurung. Ibu Haji Emma.
Sungguh-sungguh.